Iya. Bengi iki dikabari kancaku. Nelaladan Blitar wayangan ya ora mung awake dhewe iki mau. Ngendi neh, Truk? Iki dulur-dulur dalang nom-noman Blitar. Pada gentar. Paguyuban dalang generasi Blitar go ngeneki wayangan. Ing daleme Mas Rudi Garing. Lah, nyenengke ya, Truk. Dalang nom-noman iki iso sayuk rukun ngeneki wayangan rutinan. Nganjuk arep bentuk ngono angel men ya. Oh, kabeh duwe prinsip dhewe-dhewe le, prinsip dhewe-dhewe le. Kamu kok iso. Ayo wis men. Ora gelem rukun ya tak ngurusi tanggap aku dhewe ya. Malah kurep ora ngentek tenaga. Ya jane pada intinya iki paguyuban sing terbentuk ngono kuwi lah. Tujuane karaben wayang kulit kuwi ora kelangan lacak. Dadi perlu wadah kanggo regenerasi dalang nom-noman kanggo srana neruske dadi pelaku seni utawa dalang. Ngono ya, Le. Nggih. Bacutke engko dik niken nggo bom nggo terakhir. Ya. Duit rong tembang mung wi. Ngateko wi. Guyu wi. Sinden jembrengmu ta iki. Mergo layangan iki terutama sing di depne penonton ki rak sinden. Fitnah, Mas. Nek dalang karo yoga ya wis ora duwe nomor. Aku lo selalu tersenyum. Iya. Apa iki mau? Ngadeg kok? Iya. Ya. Iki gak diapa-apa nih to. Rasa ya ini. Ya wis tak ngadeg. Karo Vektor ngadeg Tor. Ngadeg Tor. Ah, ngono. Prinsip. Ngadeg Tor. Casper. Wayang timplong. Wis. Duwe ta apa sing musik ngono apa? Manut Mbak Dwi. Manut apa hakike azan. Sing duwe. Manut, Mbak. Sing lawas-lawas ora apa-apa sing lawas. Siksa kubur kowe. Siksa kubur. Sakit rindu, Mas. Waduh. Elah. Loro tenan iki suwe rapet. Ayo tar. Sesasi rapet tuh iso tambah lemu ngono adik. Iya, karena aku sekarang tuh ayem gitu. Iya. Sebabe. Ya, sebabe ketut kerusan. Layak. Apa kuwi? Apa kuwi? Kerusan. Untirane nak penak kerusane. Wah, semangat bener. Ndak paham. Sakit rindu. Ayo Tris, nyambut gawe Tris. Ayo Mas Tris, Mas. Temen-temen iki. Ayo. Sabar aku iki lho. Piye, Mas? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sugeng enjing menawi kepareng badhe nyuwun lelagon kadung tresna utawi ninggal katresnan. Menawi kepareng Victor ken beksa, Mas. Wah, iki Hafid. Oh, Mas Hafid nggih. Tingkatku. Nggih. Ya, Mas Hafid dituruti. Alhamdulillah ring kitanipun gayeng mugi sedaya pinaringan sehat ugi pikantuk berkah. Amin. Nah, wis. Endi mau? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wilujeng dalu. Nggih. Saking kauman Nganjuk tetep nderek memantau saking live streaming kagem Mas Akbar. Dan kru semoga sehat dan sukses selalu matur nuwun saking Bopo Lasiman. Nggih, matur nuwun Lasiman. Anu sik. Nggih. Enggar karo Mbak Enggar karo Dek Sinta ngadeg sik ninggal katresnan. Oke. Aku pengen Dik niken Banyuwanginan. Wah, oke, siap. Yo. Ya Mbak yo. Nah. Bajan. Ya. Siapit wong loro. Jangan. Kok sitok gedhi sitok. Cilik. Lo. Nah, putrane Pak Wantut sih ta. Nah, kon ngendang. Wah, jan nggih. Anak pengendang itu dadi ngendang. Ya. Yuk, monggo. Yuk, langsung ya. Cek. Ya.
terakhir ya. Dik niken jumeneng. Ya. Berdiri. Halo. Apa kabar? Baik. Oke, aku juga baik. Ya wes. Iya. Nembang dong. Yuk. Apa, Dek? Kok sentuh-sentuh toh? Apa? Apa ya? Banyuwanginan piye? Monggo. Gerajakan ya? Iya. Oke. Apa lagu yang lagi viral? Apa? Cinta siapa? Cinta bojone Akbar. Ngelondi. Nanti bojo Akbar. Durung. Ngelondi. Aku menengane ora diwene umpan sik ora anu aku. Yo, apa ki sidane? Iku mau lho, Mas. Oh, kuwi sing cinta siapa? Heeh, tapi kok ngembengok kabeh ya. Oh ya. Cinta siapa? Sing ora bengok sesuk-esuk dilarung. Latihan sih, ndang cepet. Ya, latihan sih. Ini sinden-sinden, Bu. Bu Ya. melok bengok nggih, Bu nggih. Oh. Ayo, latihan, Pak. Cinta bojone Victor. Victor ganti bojo ya. Ora duwe. Bisa. Bengok kabeh ya. Ya. Cinta siapa? Cinta bojone Akbar. Hehe. Ha. Sida bojone Akbar to. Lah sida apa ora? Aku nganyelke. Oke. Iya. Itu aja. Yo. Ya apa terus dulu? Apa, Dek? Iming-iming. Iming-iming. Nek gede omong-omong. Omong-omong. Ya. Yuk, Mas Tris.